Salam, Dok. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemirsa. Intan apa nek ngarani? Maaf jajan. Apa ya ki mang dapat hadiah saka ana salsa, ana wulan, anak ikan topong. Duh, cuman apa ulang? Iya, anak ikan topong kan lahir pas bulan Ramadan, makanya dikei jeneng bulan Ramadhani. Nah, iki lho pemirsa. Gawe kacang, kan senengane iki kacang ae. Pesone iki ning ndi lho, Duk? Mbah, tapi ke ijen duwe nadon. Enggak. Ora. Iki anak sing ngene iki mah ngrangke dhewe lho, Tan. Ngrangke dhewe iki dilem lho. Lho, dilem ngene, kreatif banget isine apa iki? Oh, coklat, Tan. Oh, Ibu iya. pengen. Yo, gak apa-apa. Tak coba satu ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kacang asin. Tak godhogno banyu. Oh, alah ki mang Jumat tokone material tutup. Apa golek keran ku lho. Nek kerane bocor kabeh. Wis gak iso rapet. Iki kamar mandi ngarep nggone repa kae. Cedak nggone repa kae lho, Dok. Cedak lawang nggo saisa. Berarti tumbasnya papat tinggo kran. Bawang gak ocekane. Tinggo bumbu karo tinggo irisan. Nek banyune molak-malik dimasukno ning kacang iki lho. Dikum sekitar 15 menit. Bareng kuwi bar dikum 15 menit. Terus dibumbu, bumbune gur bawang putih karo garam. Ngono pemirsa. Engko kancaku rene neh paling. Ya gak apa-apa yang dolan. Silaturahim. Cah cilik-cilik iki karo Intan yo. Maksudnya iki piye yo? Seneng lho pemirsa lho. Anak SD niki kan karo gurune iki njaluk request. Bu, nanti kalau olahraga di lapangan mampir ya ke tempatnya Mbak Intan. Ya podo mampir sak kelas kae. Karo Bu Rahmah, Bu Rohmah, iya kan? Bu Rohmah. Ya alhamdulillah kan punya sahabat kecil-kecil. Iku winginane gawe manik-manik saka gelang ngene-ngene iki lho. Iya. Ngene-ngene iki yo Intan digawekno. Terus gantungan HP Intan yo digawekno. Kok dikei bawang goreng sing iki mari enak. Kacang asin. Engko gorengnya ora usah genine gede-gede. Dadi soalnya nek gede-gede kuwi njabane gosong, jerone engko mlempem. Koncoku enek sing masak dikei santen, wis aku enggak pemirsa, ora tak kei santen wis inuk pemirsa. Tak bumbu bawang mbek minyak wis. Aku minta jajan ini. Mboten wis Intan ae. Intan gak ngelih to? Enggak. Aku main nanti sore. Lah iya ngelih.
Oh iya mau bar ngemil bakso no. Iya. Rambutnya dok kayak Superman lah. Kliwir ngarep. Engko sore mami. Iya dek mah aku mau komen yang YouTube Mas Dimas yang Daud apa? Nyoteng Pak Ton Daud gitu. Enek sing komen ngene Sriwi Kutil bingung gawe konten dina setu kon Daud ya bener. Sesuk rencanane Sriwi Kutil arep majekno motor kok majekno apa jenenge nyervis motor kuning lho pemirsa ning Bojonegoro nyervise. Lah winginane tak servis kae ning gone ora ning gone Honda ning gone merek liya. Walah. Ning kuwi ning gone anu sos. Walah kae terus bar kuwi terus lah kan ning Bojonegoro kan adoh pikirku kan ning edek kae. Dadak ngono kuwi to. Terus akhire iki ape digowo ning Bojonegoro kono. Di servis. Mungkin lho iki mungkin aku yo tebakanku mungkin ame tinggu luar kotanan paling karo Mbak Indah. Kok tinggu jarak jauh mungkin lho. Yo swaya nyervis. Kang sedelo wayahe mah majekno. Harus taat karo pemerintah, ya taat hukum lah sebagai warga negara gitu pemirsa. Wajibannya kalau bayar pajak dibayar. Semoga pajaknya dari rakyat dan nanti untuk rakyat kembali, membangun jalan, kesejahteraan masyarakat Indonesia. Terus kita doakan yang terbaik ya, semoga negeri ini semakin damai, semakin sejahtera. Penduduknya semuanya ya nduk wis umur porong nduk. Lah ya Allah, lah kok urung tak cetek noletan, lah kok intan meneng hae. Nek guyu gak boleh ngono, cah wedok iso. Ki kok kacange kecemplung. Lah tiwas aku ndremimil ki mah aku ya ngenteni banyune molak-malik to tanape jam tak bumbu kok kok yo malah urung. Wis tak sih aku nek ngono. Kuwi ya. Kok sik urung bar Ibu sing ngaki kok tak umbai sik. Wah, alah nduk malah urung dicekek. No, alah lah yo. Ndek intene kok kangen piye kan nek? Yo gak tak kangen piye jenenge wong lali ki lupa kok lupa ki ora eling. Yo ora nyalahno, yo ora ngongkon piye-piye. Lah saiki pesone ning ndi? Ayo ngene yo. Aduh, iki sing diirisi kok digoreng kok taburan. Oh, alah lah yo tak ubah. Iya tante Ibu tek lali nang iki. Iki sing digoreng, biasanya kayak godhong jeruk lho, tapi ora usah yo. Dimam dhewe ngene wis ino. Kayak bawang saya ngagi gak ya ini. Terima kasih ya adik-adik kecil yang baik. Mbak Intan wis diantari jajan dirangkai dhewe untuk Mbak Salsa dan teman-teman. Anak ikan topong. Salsa, Nisa, Ulan. Ulan. Keke. Iya. Dek kae koncoku jenenge Ulan. Oh iya, teman waktu dia SLB, Mbak Ulan. Ulan dari toh jenenge? Iya, Ulan dari. Wis lulus kabeh kan. Wis lulus mungkin sekarang seperti di kegiatan masing-masing. Enek sing wis apa ya? Usaha es. Ketoke Mbak Yaya Eka ya, Duk ya. Iya. Gawekno usaha es, rumahe kuwi tutup pemirsa. Iya. Tutup bluro. Soalnya aku pengen dolan iki pemirsa, tapi ibuku cek sibuk. Ora, aku kira tau sibuk. Masalah kuwi numpak motor, Duk. Ora dhewe to Mbak Intan. Ibu ki saiki ne ibukane piye-piye gegere ku lho numpak jarak jauh.
Nek Repa 40 lho, nek Repa iso ngono ya wong Repa saiki suwi ibu to nduk gawe konten sing resik-resik omah. Jadi ki ibu ape ngongkon ki yo pikir-pikir soalnya Repa saiki sibuk banget to masalah. Yo duwe channel YouTube. Yo duwe tanggung jawab resik-resik omahe. Ya sekiranya nek gak begitu anu Bu, yo iso budal dhewe, cuma yo ki mang lho jarake pancen kan yo jauh to pemirsa. Luro. Wis belum tuwek lho. Wis iki sing digo bumbu kok ditambahin neh iki bawangnya iki sing tak goreng. Kepiuran iki lho. Wis ngene ae kabeh. Dilanjut apa iki engko goreng iki entar wis wis maem oleh gorong enggak maem nanti sore ae maem ya wis bawangnya tak tuang mbane neh tolong pateni lho Santi kan wis molak-malik to pemirsa ya. Aduh. Langsung kita masukkan ke sini. Wis ben kita tunggu 15 menit terus ditiriskan di pemirsa lagi dibumbu bawang putih karo garam. Wis ngono ae pemirsa. Iki sing bawang irisan sing nanti digoreng untuk bahan-bahan taburannya, nggih. Ngomong. Lah jere bukan ngomong. Kapiren. Iya ya. Terus tak siapno engko sing dulu ada. Iki lho ibu tak syuting pemirsa. Kaya apa iki tak syuting? Tak bumbon iki lho. Ono kuwi apa les sing jenenge salat. Lah yo ki tak syuting Ibu. Salat ki wis tak bumboni. Ki mang 4 siung sing gede-gede ya pemirsa. Dulek karo uyah. Terus dicampur. Lho kok empuk iku uyah ndak enak. Lho pancen jenenge kacang asin lho. Kacang asin. Kira pemirsa tak wis tak syuting iki pemirsa. Besok ibu pengen gak konten apa nih? Yo. Mbah ndek ibu pengen gak konten apa ya? Ndak ke syuting apa? Ibu nih. Besok ibu pengen gak konten apa? Belum tahu. Duh. Kok entek? Ijek duwe ku jenggo satu. Kok jupuk gua lho apa di kayakno seromonyo. Tinggal rasa. Itu dua aneh gue rasa. Iki lho. Masih. Biar kita habis. Habis. Pas diulet ya. Memang tadi sampai panas sekitar 10 menit lah terus ditiriskan. Ki ibuke tak Ini sedih. gede-gede, waktu ini nek samarku kok lek njobo ketoke wis gosong jerone urung mateng. Duh. Ibu tak syuting. Dek wingi pas ibu Arab dolan ninggone Mas Dimas sore-sore. Intan kan wis melok Mbak Indah to. Kenapa ibu sampai sore? Iku ceritanya ibu yo ngono kuwi mau ketemu karo wong iki seragam ireng-ireng ngono kuwi. Tapi yo mereka baik kan, maksudnya yo humble ngono lho. Aku Bu. Wah iki kaya ibu kaya dadi semacam kaya melu paweh. Iya. Iya kaya paweh to wong karo cah nom-nom kuwi iki ngono. Lho bendera. Mbok padhe ndi? Nganggo Bu nggih aku ya. Cemplongne wis wajan Bu. Wajan cemplongne
wajan. Enak. Wis. Asine pas. Nyus. Nyos. Nyos. Wis. Iki kok digoreng ya. Iki digoreng dhisik. Supaya kok aromane iki mambu bawang lho. Heeh. Oh, wes tan. Tan digoreng tan. Lihat tan, lihat tan. Legur lho. Ngono tan. Iki lho, masak Ibu. Hari ini masak apa Ibu? Belum tahu aku pemirsa. Itu semuanya itu tunggu anak taburan. Wes, patene wangi to, sampun. Lah iki saiki gantian kacange pemirsa. Kacangnya digoreng alon-alon. Bismillah. Mudah-mudahan hasilnya kriuk ya pemirsa. Nah, nanti 2 kali gitu digoreng. Ini nek tak goreng bawang putih sih kan nganu nggih pemirsa. Ben aromane iki ku aroma bawang. Lah wingi iki yo lagi nemu ujug-ujug iki nang ngisor meja ya nek anu pemirsa nek emping. Saiki tak goreng lemok. Ya ki wes tak syuting bayi lagi ngapain itu? Yang goreng. Konggone Mbak Yud. Gorenge sak padha Mbak Yud. Kentang. Apa iki arem-arem. Mak kok emang tak langsung. Mantan aku bisa goreng ora? Iya nanti dulu mak, aku cek nyoteng kok mak. Ibu ngapain ibu? Ibu masak kacang. Kacang apa? Masak kacang telur, aku tak kei mak jo. Oke tenan lho. Tunggu kedatangan. Iya. Gak boleh bohong. Enggak, iki Ipong lagi ngapain itu Ipong? Lagi nandur. Oh nandur. Lagi maton, Duk. Oh lagi maton. Maton terus ditanduri ya. Ini kalau misalnya makan pisang goreng Mbak Yud. Pisangnya gedenya sak dayai tangan ya kan. Enak mbah rasanya piye mbah? Wah, rasanya enak. Maknyos ya. Mak Jah kuwi apa masak apa mbah Sis? Mau goreng kentang lho. Bikin sambal goreng kentang terus digoreng buat isi arem-arem. Oke? Oke. Nanti malam ngisi arem-areme sampai dia mendut. Sendut ya, Duk ya. Sendut. Terus mendut ora? Senengane tang mendut. Nggih. Iya. Engko nyuwun ora? Piro? Sekarepe bayi mbok kei loro gak popo, sekarepe bayi manut. Sitoke anake. Luwe sitok-tok iki. Sekarepe bayi manut. Apian ya Tang ya. Kan apian Mas, sitoke gelem. Loro ya malah gelem ya Mas. Karena telu ya Pak Intan. Karena telu ya. Mbah ki langsung cus ya Mbah ya. Cus. Ya, itu hasilnya Tan. Itu yang season pertama loh. Ojo mbok maem sik. Iku taburno kono. Nah, terus yang kedua ditabur apa ditambahnya terus lagi dicampur. Coba Intan nyoba sithik sing pinggir sing wis adem. Ini lho. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Ora ngene wis Ino kriuk. Alhamdulillah, iki pemirsa hasilnya. Iki jenenge bambang goreng. Bawang putih. Bawang putih goreng. Sing iki lho, Dok, apa sing wis adem cilik-cilik ngene lho. Kriuk. Bu Mak Jon njaluk iki. Iya, nanti ya diincipi lah nek sadem. Bismillahirrahmanirrahim.
Keras banget kriuk. Inilah kacang goreng Ala ibu. ala ibu Intan, Bu Yuni. Arab barungan ngono. Ala barungan. Jadi kacang bawang goreng ala barungan ngono. Iya. Monggo dicoba, kengko ben majah dan yang lain mencoba ya. Oke, cus. Makasih ya wis mbok sotengno ya. Iya. Nek mang kondore papiye? Pak ibuku semir rupane abang ben tandur ngene Pak Lurah ngono. Demikian pemirsa konten kali ini. Duduk ya. Goreng kacang bawang ala Bu Yuni nggih pemirsa. Rasanya piye Tan? Enak. Terima kasih untuk Dio. Tadi keran-kerane Intan sing bocor wis tuntas, wis di dandani kabeh ya Nduk ya. Terus ki mang ngopi langsung wis nyale tak sangoni nggo budal ngopi dan selamat berhappy-happy. Ya Bu ya. Terserah Intan. Iya, aku tak Ayo dijajal sik. Jangan dilapkan neng kursi yo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Nyus. Rasanya kriuk. Iya. Gurih. Gurih. Asinnya bagaimana? Pas? Pas. Oke. Demikian ya pemirsa konten kali ini. Dongo-dongo yang terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh untuk pejuang garis 2. Amin ya. Semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah. Dan semoga doa-doa yang kita panjatkan diijabah oleh Allah. Amin Allahumma amin. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iki lho bawange sik toh bismillahirrahmanirrahim. Kriuk bawange ya kan. Kacang liuk kriuk. Madhep rene tanggo thumbnail. Karo ngene. Cus. Wes nah terus. Culik. Iya.